Taksih makarya sarangan Agil Manunggal Todanan Duklik kadukung audio system X1 Professional Audio dokumentasi pementasan Bi Mustika Production ugi ing wedal dalu mriku dipun streaming langsung kalian Blora TV. Cancut Kaliwondo Manunggal Setya Dampyak katon asri suarane kumara saya rabet karasa estu padha dawuhe sang nata sajuru-juru ngayahi karya rasane nangka kurang manis nambahi gula kaya ngene abote wong tresna rina wengi ketok ning mata siji gawe sampirang rupane ayu pawakane entok mesem guyu dadi pikiran kaya ngene rasane monggo korang lagi gitar
Tanjung